Bagong musa asik kayangan. Taliwara lagi ana wong limbukan nyelo-nyelo sapa iki dewa awake abang kabeh Takon karo aku Jawata ing swarga Dahana Bathara Brahma. Wow Brahma wah iki kakangne Mantili Udu iki Bathara Brahma. Brahma Kumbara Dudu Bathara Brahma. arep ngapa wae Timbali Wang Pikrun Jatimurti iki nen ngundurake kowe. Ora gelem bali aja takon dosa. Apa aku kelakon mentala karo kowe tak obong awakmu. Wah lah kowe kira ngerti karo kadigdaning Bagong. Sang Hyang Bathara Indra wae kalah karo aku kok mung Bathara Brahma. Maju sejangkah, aku mundur sejangkah. Aku maju sejangkah kowe Mundur sejangkah. atene ora ketemu-ketemu. Ayo ngono kuwi wong perang ki tehnike dhewe-dhewe. Leno pangendamu tebak dadamu muntah getih kowe, mati tanpa dirongsen. Omonganmu iki lho angel ditampa karo para Jawata. Pancen tak sengaja. Arep piye kowe? Pecah siramu. Pecahe dhewe. Tegese kowe tak pecah siramu. Maju ladene Bathara Brahma. Iki merganing patimu. Iya, tiba padha-padha. Pripun Mas? Wah, Bathara Brahma ampuh tenane. Tak ajar tak tonyo ora apa-apa. Pertama ketoke ngalah, bareng dheweke gelem krida aku diantem sirahku ditendang. Terus pripun? Yem wonten dawuh. Kowe tresna karo aku ora? Tresna lahir batin. Nek aku lara, kula ngrasake lara. Nek aku mati, kula nderek pejah. Tegese kowe karo aku wis hidup semati. Nggih, Mas, sayangku. Kowe pancen bojo sing wajib tak uri-uri. Lho. Kula niku bojo kok padake kesenian. Ya pokoke wajib tak tresnani. Yem wonten dawuh. Kowe wuda. Lho. Wuda. Kok kula ken wuda. Dewa nek para menungsa wuda kuwi najis. Kadewatane ora bakal sah. Mesti wedi nek adu arep karo wong wuda. Ning nggih ampun kula ta Mas. Sayang ora aku. Wis seneng nek aku dantemi. Mboten. Nek aku lara, kula nggih ngrasake sakit. Nek aku mati, kula nggih ngrasake mati. Nek aku nganti ora ngewangi
Aku diajar Bathara Brahma diobong mati aku. Oke wis. Nggih. Duh kok abot men. Nglabuhi bojo. Ora apa-apa. Mung disawang ora apa-apa asal tidak tersentuh. Nggih. Wis. Ana. Cucul. Nggih. Anggere dewa weruh wong wedok wuda ora mesti ora bakal wani nyedak. Nggih. Kok ora kaya biasane tajem kowe. Bareng duculi kok kaya ngono. Wis ning kene, nek Bathara Brahma mrene, weruh kowe sengara wani nyedak. Aku berlindung di belakangmu. Mangga mawon. Us. Andel ora, gene kalahe gampang. Dewa nyawang kok ngene iki dosa le dadi dewa ora suci lahir batine. Bagong Edan. Bagong Edan ning kayangan kok nggawa kaya ngono. Menungso ngendi kuwi? Menungso ngendi ndasmu kowe? Bojoku kowe, bojo kok dikon muda. Kon ngadepi para dewa. Yem wonten dawuh ngamuk yem. Ngamuk nang kayangan bareng karo aku. Ampun Mas, kula ampun diwujudke kaya ngenten iki kula tak nganggo kemben. Mau kemben apa ning? Diketok wis sithik. Nggih. Jane apik nek nganggo kemben. Aku seneng ya. Namane kaya edan sak penake dhewe ora. Iki njur piye iki awake dhewe kalah. Sampeyan yo gawe masalah. Mungsuh dewa kok sampeyan wani niku terus sing ajeng niku kekuatan apa? Wis, mati tak wujudane. Rawe-rawe rantas, malang-malang bakal tak putung. Ayo, Bathara Brahma kan ngetokke genine. Tinimbangane ora iso ngerti karo bapakku, wong tuaku, yem aku tak mati nang kayangan ora masalah yem. Tatap wis lila prakteng lampus Kirurah Bagong nalika semanten pantok pepuntoning tekad tinimbang datan pinanggih kan sudarmanipun Hangur Baya tekaning pati nenggih Sang Hyang Bathara Budawaka sigra nyipta geni ingkang sak lumbung bantung mangalap-alap arsa ngobar Kirurah Bagong mulat sang asih prana ya Sang Hyang Bathara menang sigra manjing angganing Kirurah Bagong. Tratapan ati kula wis entek sampeyan kena geni gedhe-gedhe semanten kok mboten napa-napa. Yem non. Aku jare apa? Tersing ngoten Kak. Aku ki merem yem. Genine saya cedak aku merem aku wis ikhlas mati. Aku kok iso omong. Aku ki jare kok tersing ngoten Kak, tersing urip Mas mang melek. Alah. Alhamdulillah yem diayomi karo sing gawe urip. Wong ki nek ora salah, wong ki nek pakartine apik, Gusti ki mesti ngayomi ya yem. Nggih, kula nggih gumen. Sampeyan niku wau kula ya ora nyemplung kali kok geni kok tanpa ngobong sampeyan blas. Sampeyan kok ya duwe kadigdayan kaya ngono kok mangsinggahke to Mas. Ora nyenggahke aku ora duwe kadigdayan apa-apa. Aku ki mau ki Sang Hyang Brahma ki ngetokke sentir mau. Sentir kok gedene semono. Bar mau aku wis merem tak kira aku bakal tekan ning pati.
Kok dadi aku kena geni kok ora apa-apa iki berarti aku ampuh ya Yem. Sajake. Wes nek pancen ngono gena aku diayomi karo sing gawe urip. Dewa. Dewa sanduring Bathara Guru. Sapa rem Dewa sanduring Bathara Guru? Nggih paling Bathara Rektor. Tak pancul ndasmu lho Yem. Aman kasane raja macam nang karo bocah. Kowe iki takoni tenan kok. Kula nggih mboten ngertos sanduring Bathara Guru Dewa niku sapa. Ning aku yakin dalam hatiku aku punya keyakinan yang besar. Nek Dewa sanduring Bathara Guru ki pancen eneng nggih wonten. Ambek menawa kuwi sing ngayomi karo aku, sing ngayomi karo uripku kuwi. Tak suwunke pengayoman karo Dewa sing sanduring Bathara Guru ya Yem. Muga-muga nggonku mungsuh para dewa iki menang. Nggih, nggih. Kuwi aja ado-ado karo aku lak trajange kabeh para Jawa. Iki sapa? Iki Bagong kok ngamuk. Heeh, iki sapa iki? Bathara Penyarian. Lho, Carek. Iya. Lurahmu nendi? Lho. Aku kok dadi kowe sing maju. Arep ngomong kowe. Kowe gelem bali apa ora? Sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Lakon mati dening Bathara Penyarian. Ah, kowe sing mati dening aku. Macar. Kowe ngerti ora kejadian iki mau? Napa kejaba aku ora kobong dening geni? Dewa sing jeneng Penyarian ngantem aku kaya nganggo lembu sekilan. Napa nggih? Ora tekan tangane iki ora keneng nang awakku, bingung dae. Aja tos nglekar. Yem non. Aku nek menang ning kayangan aku tak dadi Bathara Guru ya. Nggih ampun ngaten wong niku aja saling seringat paming takon wong tuwa kok terus kepengin dadi dewa niku jenenge sampean saling seringat. Nek saling seringat niku ora bakal diayomi karo dewane. Oh ngono? Nggih, ya wis tetep tak ngamuk aku. Nggih, pun monggo. Kula ya seneng sampean iso digdaya kaya ngaten. Mugi-mugi adigdayan sampean ya tekan teng griya mengke ya tesih digdaya. Nek bab kowe tergantung obat ya. Soale aku wis tuwa e, kowe iki senengane njalukmu werna-werna e. Kowe iki wis tuwa e, modele aneh-aneh. Aku sing ra kewagang, ameng cendhike, nyok ra tekane tak tekan. Ngene ngapur ora. Ayo, Penyarian kalah, Bathara Indra kalah, Bathara Brahma kalah. Sing duwe panguwasa kayangan Suralaya kon maju kene. Mungsuh karo aku ora bakal tinggal loncat lekane. Wah. Aku kowe iki jane isih kulawarga karo aku. Ngerti aku, anake Semar to, anake Sanghyang Ismaya to. Iya. Mula kowe iki jane isih iso tak eman apa ora? Rasa eman-eman aku kaya sindan eman-eman. Ayo pokoke kowe melu Bathara Guru tetep dadi mungsuhe Bagong. Oh, lha apa aku mentolo karo kowe? Apa kira-kira aku kudu nyabut nyawamu? Wes, ya mau Dipati. Nek pancen kowe arep njabut nyawane Bagong, nek iso jabutan. Ning kowe ora iso njabut nyawane Bagong, tak jabut nyawamu. Lho. Lah kok nekat ki piye? Nekat wae nek ora nekat ora kecekel-cekel wae. Ora dinekati tuman. Oh, mati dereng aku jabut nyawamu. Jabut genti ora iso jabut karo Bagong, Mas. Wah. Oh.
kandhane ora nggugu. Jabut nyawamu tak go metu sukmamu. Ayo Tangiya. Yen pancen ya anake Semar sing digdaya Tangiya. Tangiya legane atiku. Semute tak pindah kene ya. Wah. Apa ora? Agene dewa ki mung karo wong keneng semute wedi. Melekar nang kene drubung semut geni. Ya golek sing kepenak. Mlayu Yamadipati ora sembodole gleleng. Weh lah, yem. Tak andane. Nggih napa melih, Mas? Mau ngerti ora? Aku dijabut nyawane karo Yamadipati, aku gledak sampean sedo. Ketoke ya mata ki pet-petan. Oh. Mata ki mak perpet-perpet awak ora iso obah gledane kok saya suwe-suwe tenagaku timbul meneh, mripat cetha meneh. Terus aku pindah nggon Yamadipati mlayu. Yang guyu yang nggih. Asem. Ora guyu ak kamplengi kowe. Guyu kok dipeksa ora. Nggih. Non. Ya ana wong kelangan dompet. Lho. Pak Wagimin, Pak Wagiman. Kehilangan dompet ada SIM C dan SIM A. Suruh surat kendaraan Supra parkir. Nggih, tulisane kaya dokter. Angel diwaca. Wis ngono ya aku tak golek SIM. Lho. Kayangan gawe sungsang bawana balik pokoke. Yana dewa yen nuntuna wong aprang kasangsayan wong aprang kasangsaran milahing ora nyono babar pisan. Lah kok dadi Bagong duwe katiasan ingkang edapi. Kabeh para Jawata padha kalah. Kabeh padha golek papan pendelikan. Bagong kene ngopo dene jeneng kita tetep hambrung kaya mengkono. Ora Guru. Lho, ora basa karo ulun. Gunane apa aku basa karo sampeyan nyatane sampeyan wis iso ngandhake teng endi bapakku. Gunane apa aku nganggo tata krama nek sampean tak jaluki tulung blas ora iso nulungi karo Bagong. Wah, cilaka iki. Bagong rawuh kados katon kan sampun boten saged dipun nilikaken. Waduh. Kaose barang dicoplok. Ngamuk kados mekaten. Inggih Kakang, inggih. Ngatos-atos lho, Di. Kae Bathara Teka kowe ngopo kowe? Lho kok Bathara Teka kowe iki nek ngadeg kaya jog. Penyakit ora. Bagong ulun mboya melu-melu. Wes. Dewa kok ora melu-melu. Dewa kok jirih. Anggepe terus aku terus melepas kowe. Ora tak anggap kowe iki dewa napa piye? Bathara Guru ra iso ngandhake. Ajar. Bathara Guru iso tak rangket nerodane. Awer-awer. Kecekelak tali nang kowe tak plotroki kathok. Cilaka. Aduh, kok malah merinding aku. Piye Bathara Guru? Ulun mboya ngerti. Mboya. Omongan kok meh mboya ulun kita ulun punapi mboya. Nek ora tau jelas lan ta iso ngedongke karo bapakku sapa.
Piye lek iso mboya? Ulan-ulun. Ngatos-atos niki panjenengan notoke dhateng gesang kula. Panjenengan iso piyambak ta Bathara talene ning kowe tadi plotroke. Isin kula. Kita Bali mboya. Piye? Kita Bali mboya. Sapa? Kita. Kita iki sapa? Aku yen mbiyen jenenge Bagong kok tak awak Lek Wita. Kita Bali Punapi mboya. Ngandel ora, bola-bali rameng Punapi mboya. Kita ulun Punapi, kata-kata apa kowe? Kita Punapi mboya ulun kita. Sengit ta. Yen kita mboya Bali, ulun sampurnake ning kene. Sewadah lho. Ah, kandel ora dilaka to. Sewadah piye? Nek sampurna sewadah. Nek 76 rong wadah. Bagong edan tenan. Ulun malah bingung guneman karo kita. Kita meneh. Bolan-balane kita. Ulun kita. Gong barine ditutuk. Ayo, der. Dewa lagi delek-delek kok digetak karo naike. Delek-delek karo mangan. Wayange nang kene kok madhep penonton. Ya kok ora seneng wayang. Kita wis sapa-sapa tok seneni wae. Men ngamuk bebas. Rumangsane pokoke arep ngapa kowe? Ketiban guntur geni guntur angin sirna margalayu. Lho. Guntur saiki wis dadi angin to. Sangertiku guntur iki cuci motor. Kok dadi guntur geni guntur angin pun digek didawahi bocah ngene rasa macam. Guntur geni guntur angin remuk awak kita ajur ora iso kinuku Bagong. Tibana Bathara Guru. Guntur geni guntur angin kon nyerang aku kabeh. Ora wedi aku. Hasil lagine genine Bathara Brahma wae. Ora mempan kame guntur geni guntur angin. Bareng nabuh do kesenengan. Disuwuk ra gelem. Bagong kok nganggo jengkelit barang. Samulai melu ketoprak anyaran iki lho. Dapuane perang kudu salto terus. Das pundi di kakang ngedap-edapi. Ngedap-edapi das pundi? Guntur geni guntur angin boten temomo. Cilaka ya cilaka. Apa kowe? Nerada? Siap-siap tak blotroke kowe. Aduh, trondolo iki. Guntur geni guntur angin mboya temomo Bagong kowe iki nganggo kekuatan apa? Kekuatan supranatur. Sing iso ngalahke apa-apa. Ayo, kene ora temomo ning awakku. Guntur geni guntur angin pletak-pletik kaya mbang api. Ora apa-apa aku. Kena cis trisula. Lho, arep nyontek kowe. Arep nyontek aku kowe, ha. Cis trisula, tibana. Aja gak cis trisula, cis triamin aku ora apa-apa. Mesti kaya serius salene. Sri Uning iso dadi Sri Karonren. Gugu karepe dhewe tiban pusaka cis trisula jebluk wetengmu. Tibana Bathara Guru kene marganing pati kita Bagong.
ulun bakal nibake pusaka kok kita nyuwuk gamelan pengumuman Mercedes AB titik-titik HD dipun singkiraken badhe kagem liwat mobil sanesipun. Wah, arep perang kok mengumumke parkir. Edan ya. Oh, iki kagungane Ibu Sinden ingkang nomor kalih Mercedes tong. Mercedes AB titik-titik HD Malang nang dalan mau. Mesin cuci kok dienggo mobil. Buka laundry kok nang wayangan. Ngece tenan. Ngece mobil kok padake mesin cuci. Ha suarane kaya mesin cuci. Nek mlaku mak ngene. Ayo disingkirke Mercedes. Bojomu nanti kon nyingkirke ora. Mercedes AB wis ndono. Ha, kon tutup wae. Ya ini kok buka laundry. Tiban Cistri Sulon jeblok wetenge. Tibano Bathara. Kajengipun. Nek mboten ngaten Bagong mriyo mboten kapok. Umpama ana muga-muganing Semar diceritake. Nek Bagong wis wani gawe geger enten kayangan. Semar tentu badhe saged nampi Bagong wonten kados ngaten. Aduh. Mas. Sampean sedo wonten kayangan, Mas. Yem non. Jabut ke yem. Biasane ning jabut aku to saiki kowe. Sampeyan mboten mati. Mati lengane jek akeh kon mati. Jabut ke? Nggih. Men dawara kuwi dewa-dewa nek Bagong nek men ditancepi kaya ngene kulino. Nggih. Alon rasa kesusu. Sampeyan iki mati bleseke. Wong kon jabut kok mati bleseke. Oke, jabut. Risi nang weteng iki. Kakek Bathara Guru, mangga Bu Kulon. Mas, aku tangi rasa kuwatir. Minggat. Nggih. Piye? Saya kurang terima. Arep nancepke pindho. Heeh. Apa piye? Ora masalah. Aku selalu siap. Wes, nek nancepke pindho ora masalah. Ndang, tak tunggu. Ora gelem nancepke tak rebut pusakamu tak tancepke kowe. Aduh, Kakang Rodo. Pripun Mas, dewa bubar. Bleleng bengi iki aku tenan. Ora ngira lho nek iso kaya ngene lakone yem. Nah panjenengan nika napa mboten dikarang riyen? Ora iki mung waton mlaku wae kok. Budhe nggih setengah papat bubar mbuh. Aku ketemu wong tuaku apa ora ya wis ora masalah.
Mula sampean iku pripun to? Terus niki pripun? Aku ora arep madeg dadi dewa ning kayangan. Nggih. Nek ya karo gandeng kayangan ki ana Karang Kawidodoran aku tak rono sedina ya yem. Ampun. Ampun Mas Bagong, mengke nek sampeyan prisa widodari sampeyan mengke kali kula terus mboten seneng. Ora, aku ki wis duwe keyakinan nek bojo ki wong wedok sing paling ayu dhewe sak dunia. Dadi ora bakal kego dening sapa wae. Estu. Aja kuwatir to. Yakin aku mung sedina tak nginguk tok. Lagi dong apa widodari nek yae niki Mestinipun nek sonten ngenten iki nggih siram. Apa? Lah malah muni apa? Ya mung sedhela ora ndek ora ambangane ra omong. Nggih. Terus niki ajeng pripun? Piye ki nek ngene iki? Kayangan geger ora karu-karuan ngene piye? Kabeh tak usah-usah sak penake dhewe. Nggih. Lah terus pripun panjenengan? Kersane pripun kula mung kantun nderek kalih Mas Bagong. Ajeng lenggah teng mriki napa wangsul teng griya? Aku kayangan sing nggone sapa ngene wae, kowe meduna. Omah dhewe kae tancep ana plakat dijual. Terus kowe karo aku manggon kene. Mengke nek Bathara Guru wangsul ora bakal bali wedi karo aku. Oh, ngaten. Karo salamke nggo Petruk karo Gareng ngomongno nek kowe saiki wis pindah omah. Nek takoni pindah nendi, Dik? Nang perumahan. Alamate ngendi rasa dikeki ngerti engko ndak dodolan kere-kere kok. Wong ora duwe kok klitian tekan kayangan. Aku saiki bareng wis iso ngalahke dewa niki aku saora-orane dadi ningrat. Nggih. Piyai Luhung. Nggih. Ora astrawunge ya pilih-pilih. Ora karo cah tipis-tipis kuwi. Nggih. Nembe dados saged bedah kayangan wae kok swantenipun sampun kados mekaten. Ayo saurane calon juragan. Nggih. Juragan kayangan. Engko ade nang kene gawe usaha ternak pitik. Nggih. Nyetori nang pasar-pasar kuwi mbangane kurang digawean. Kayangan menika mboten kenging dipun agem ternak pitik. Ya bebek Sami mawon. mentok. Sami mawon. Ah, nek digawean yo ngangut kok bendina ming dolanan dhuwit. Waduh. Siang. Glelengi nang. Apa bendina awake dhewe nang kayangan mung arep ngitung dhuwit. Ra ya ora mungkin to. Suwe-suwe jelek to. Heeh to? Nggih. Saurane kok kayangan ki rak dhuwur. Nggih. Sik kalau mangsa dhuwit disebar saka dhuwur. Dipiurke, men wong Madyapada do muni nek udan dhuwit. Nggih. Nggih nek kersane kula ken wangsul yen kula tak wangsul bali ana ning ampun rabi kalih widodari lho Mas. Sing arep gelem karo aku ki ya sapa? Wong aku rupane ndredek kaya ngene kok. Wis kowe bali santai nang omah. Engko nek wis titi mangsa tak SMS. Nggih. Bu, anak-anak dijak munggah ning kayangan. Oh nggih ngestaken dawuh. Napa sing dadi kepareng paduka kula namung estu padha kemawon. Heeh. Ning panjenengan mboten tindak teng pundi-pundi ta? Ora, bocah iki lho. Wis to? Mboten niliki teng Wikarang Kawidodaren. Ora. Yaene iki ya wis elek-elek. Nggih. Nah sore mau lumayan. Yaene iki sisa-sisa. Nggih. Nggih mboten apa-apa. Klase bolot yaene iki. Nggih nek ngaten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati kana ya. Repat kepanasan minggok ngiwok.
tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimpang ing kalbu pambukaning warana talen saking liep layaping aluyuk nendi aku kabeh aku gumun kok nganti iso digdaya ngene iki saka keparenging dewa apa sing le momong karo sing momong aku ki ra trima apa pancen aku diayomi karo sapa lah terserah sing penting Bathara Guru gawe kagol atiku takoni bapakku sapa ora ngaku ya nyuwun pangapura ning aku ora arep niat lenggah dampar kayangan sila Kandawaru binangun kualat jelas aku mung derajate ngaceplek aku mung kere kok arep werna-werna arep aneh-aneh mbok ya wis keling aku terus arep takon sapa wis Bathara Guru tak takoni ora ngerti mongko sak ngertiku Bathara Guru kuwi wong paling dhuwur dhewe. Nang Bathara Guru ki duwe kakang. Jarene mbiyen bapake tau crita Bathara Guru Sang Manikmaya, Ismaya karo Tejamaya. Kuwi sak keluarga ning mergo Bathara Guru kepengin dadi dewa. Tejamaya karo Ismaya dipitenah mula terus dadi wong jalma biasa, jalma wantah medhun ning jagat. Akon bapak wae ya. Ning kok bapak nesu. Aku kuwi bapakmu Bagong, lha kok kowe golek bapakmu kowe iki. Ngiwake karo aku iblis. Uyu. Bapake nek nesu nguyuan. Mlaku sedhela trit. Ayo wis tuwa gek kena diabetes ayo wis. Kepiye meneh arep kepiye? Nek aku ora takon bapak, takon sapa? Sapa sing luwih dhuwur saka Bathara Guru? Sadurunge takon bapak apa tak takon Petruk Rogareng ya? Mbok menawa Petruk Rogareng ngerti karo aku wong dasare nuwun sewu tuwane tuwa Petruk karo Gareng. Mesti Petruk karo Gareng ngerti lairku saka wetenge sapa terus bapakku sapa nek caloro kae sok sembrono ya karo aku wis menah tak tekati sisan nek kira-kira Petruk karo Gareng ora tak takoni ora ngerti ora tak aku kakangku takon Semar ora ngerti ora sudi ngaku bapak karo Semar gunane apa nek pancen penjangkaku ora kelakon ora nyengkuyung karo aku, ora ngewang karo aku, nadyan sedulur tak dadekke mungsa. Ana dewa yen untuna wong ngaprang kasangsaran wong ngaprang kasangsaran ing
kencang marudaya Pak Pong. Mbok bolong ae codhe sapa sing gawe? Kakang Trada. Mboten nginten menapa sampun paduka ngendikaken nalika panggihan wonten ing Bali Parti Kundha Manik. Teka kababar dados kasunyatan wonten muganing titah ingkang minggah wonten ing Kayiwangan ing pengawak Bagong. Malah sak mangke saged damel geger madyaning Kayiwangan Suralaya. Wah, menika ingkang nyolong pethek menika. Ing atase Bagong menika namung derajate ngaceplik namung Panakaman lah kok wah kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa kenging cis trisula mboten menapa-menapa. Menika ategesipun Bagong menika nyolong pethek ngatasipun namung derajate ngaceplik lah kok kasinungan kadigdayan linangkung kados mekaten di Kakang Trada kasinggihan. Lajeng badhe tedhak wonten pundi sakmangke iga pertikilipun Kakang Kanika Putra. Kayiwangan sampun dipun papani dening Bagong. Lajeng kula kaliyan paduka Kakang Trada badhe nyuwun biyantunipun sapa? Wah, Bagong menika abdinipun para Pandhawa. Sedaya lampanipun Bagong menika dipun aturaken dening anak Pupaya Prabu Darmakusuma kaliyan para Pandhawa sanesipun syukur baghe wonten Tandrawati. Menawi ngantos sami punika kados mekaten menika sakmangke sami murina dhateng Bagong tartemtu saged ngemutaken dhateng ponakan Bagong Puntadewa Kresna Werkudara Janaka ulun nyuwun senjata piturut. Ya mung gumunku Bagong kok ora teka-teka iki jane bocah-bocah iki nendi. Omah ya ora tok ampiri Petro, mboten wonten. Garing ya ora ngampiri, mboten wonten. Wis mangsa baronga wis ngurusi Bagong niku malah teren ora. Mengke nek nganti Bagong ora teka ya dijujuk omahe karepe ngapa kok ora tekan kene ora ngretepi kewajiban gara-gara mengko mbok menawa ana apa ta apa. Mer. Waduh, kaya apa? Truk. Kira. Prek. Karo kakangne kok nekke kira ora. Lah saiki kok malah kae bengok-bengok lho kok malah mancik watu kae ngopo ya kae? Halo. Weh. Oh, edan ora kae, mancing watu kok mledhingi silit kae lho. Pancen edian kok Bagong ya ora. Toling apa? Aku sowan, Pak. Ana wigati sing arep tak takokke karo slirane Bapak. Lang-langing tiya mangu kung. Mareka den prayitna semuri resika balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi Bagong kowe tak arep-arep cah bagus lah kok dadi ora netepi kewajiban kaya kakangmu sakloron pancen tak sengaja Pak. Aku ra sowan wanci gara-gara aku jane wis ngerti gareng nembang apa Petruk nembang apa do begijikan ternyata ketok saiki sapa yang berperan besar dalam hal gara-gara lho maksudnya piye nyatane kowe metu wong telu Semar Gareng Petruk blas ora ana sing iso gawe guyu penonton kehilangan nyawane aku. Wah, ora sombong le. Ya mengki mau mergo klasikan, bapak ki piyai sepuh ngetokke sing klasik-klasikan. Saurarane klasik-klasikan kan ana dagelan kaya to. Matanga lan sak piturute.
Motongo ki ngapa maksude cah kuwi? Hah? Saurane Petruk dadi Rawana, Gareng dadi Rama, Semar dadi Sinta. Lho, iso dienggo menghibur kok meng coklat abang ijo putih, coklat biru telek kebo. Cah kok omongane kaya ngono ya. Ngopo Bagong? Ngene, Mit. Sowanku ngersaning bapak kejaba aku ora melu gara-gara aku jane duwe wigati, Pak. Wigati apa? Demben aku jagongan karo Petro karo Gareng. Ha ta, Tru? Ha ta, Reng? Ah iya. Kowe wong loro do rangkul-rangkulan karo mangsamu, aku ora grantes pikirku. Hah? Kowe wong loro do so. Wah, so ki tangan ro tangan ditempleki lho. So ngono kae. Terus rangkul-rangkulan ambung-ambungan. Wong loro kaya le bagiane tumpuk undang ki atiku grantes, Truk. Lho, Gusti to. Biyen jaman semono kae ngrembug apa? Alah kowe bar ketemu karo Begawan Slontrat, Slontara. Bapakmu dek jaman kowe urung dipek karo Semar. Semar iki bapak sambungamu. Bapak ya wis ngerti ya, Pak. Iya. Kowe mbiyen jenenge jarane pecok karo Mercubuana, Mercukilan. Terus kowe digawa karo Bapak Semar wujud kaya ngono kuwi. Terus kowe gugat nang kayangan takon karo wong tuamu, kowe dituduhke karo Bathara sapa? Truk. Sangase Prana. Heeh. Sangase Prana. Bathara sapa kuwi? Bathara Wenang. Apa rumangsamu aku ora iri? Apa rumangsamu aku ora meri? Aku ya meri, Truk. Aku ki ya kepengin ketemu karo bapakku, ketemen ngroh kowe. Ketemen. Ketemu karo wong tuaku. Ngono. Aku mau bar munggah kayangan, Pak. Ngopo neng kayangan? Anu tuku dawet. Ayo mestine aku neng kayangan ki gugat. Ngersaning dewa, takon nuduhi sapa bapakku. Terus piye le? Bathara Guru maringi dawuh. Ora. Bathara Guru ora ngerti sapa bapakku. Terus aku nesu. Lho. Nesu kowe, nesu. Mungsuh dewa perang, musuh dewa Bathara Indra kalah karo aku, Tru. Mosok? Ora tekoke semau sore kok. Ora tekoke mau sore ngerti critane apik. Bathara Brahma ngobong aku ora mempan. Wo, tak duduhi bojoku muda. Bathara Brahma mlayu. Terus bar kuwi aku ngadhep Bathara Guru tak takoni, Bathara Guru jane tiyang sepuh kula sinten? Bathara Guru ora ngerti, aku marah. Nesu aku. Bathara Guru nibake guntur geni guntur angin. Terus aku ora apa-apa lho, Tru. Mosok guntur geni guntur angin ki pusakane Bathara Guru kena apa-apa iso lebur kok ora apa-apa. Nyatane aku jek wutone. Iki lho, delok lho, sing ora tanpa cacat sae mite-mite. Terus Bathara Guru ra iso nduduhke bapak aku tibani guntur geni guntur angin ra apa-apa terus ditibani Cismanta. Cis Trisula kok Cismanta. Cis Trisula. Tibane Cis Trisula aku ya ora apa-apa. Bathara Guru bener rada keplayu saka kayangan gila karo aku, Pak. Kowe kuwi amen. Bumi kuncing langit kelap-kelapaton rekin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas balewur Bagong kowe ki piye to Lim? Kayangan ki nggon dewa lah kok dadi kowe ngrusak kayangan gawe geger kayangan. Apa ora wedi karo welaking dewa? Welak piye? Welak ya ngombe, kae ngelak. Bocah kok kandan-kandanan ning elira jamak-jamak. Lah terus nek kowe tekan kene iki karepmu, ngene, Pak. Aku bareng sawetara tengok nang kayangan ki ngenam-enam pikir, ngenam-enam ati. Aku kaya dadak munggah nang kayangan ki ngopo? Wong Gareng ki kakangku, Petruk ki kakangku, kowe bapakku sambungan.
Mestine sing ngerti lairku ra ya mung kakang-kakangku karo bapakku to. Tekaku ana ing papan kene takon karo Gareng. Aku ki sapa reng jane? Asline anake sapa, bapakku sapa? Waduh. Waduh, Gong ya sing gedhe pangapuramu. Nek kuwi aku ora ngerti. Tak gawe papat matamu reng. Loro wis kira warta gawe papat ki piye? Men kaya medi-medi napa piye? Njur sak penake dhewe ora anggepe ora. Petro ngerti ora, Tru? Ora e, Gong. Aduh. Aku kon sapa? Takon sapa, Tru? Oh, ayo. Mir. Bapakku sapa, Mir? Kowe tak kandhani mesti ora percaya. Biyen jaman londo biyen biyen ana londo lanang perang ning alas neng kono ketemu kere wedok londo perang ora tau ketemu karo bojone bareng ketemu kere dipek bojo terus meteng lahir kowe kuwi tenane Mir ceritane ngono dadi kowe iki jane pancen bapakmu wis ora ana mergo bapakmu wis mati di bedil pejuang. Semar iki gawe-gawe gitu. Mbokmu mati kunduran. Lairke kowe terus mati. Berarti aku turunane Ropa. Waduh. Guayane kok rambutku ireng. Aku ya ora ngerti piye to, Pak. Kok kowe ora ngerti karo bapakku iki piye wong kowe iki wong tuaku sambungan. Kowe ya ora ngerti ora? Ora ngerti, Gong, sing gedhe pangapuramu. Kowe ora ngerti tenan, Tru? Ora ngerti. Kok kowe iso ketemu karo bapakmu jaman semono? Lah aku ngatas karo dewa kok. Aku ngatas karo dewa ya ora diduduhi ya. Nek ngono ora adil donya iki ora adil, Pak. Aku mah nek meng kaya ngene iki aku trimo ngamuk nang kene nek do ora ngerti. Kok Petro mlayu kowe. Ayo ora kaya ora usah dirusi. Semar ya gila karo aku apa mergo weruh mataku abang kowe. Terane ngombe anggur kok ya aku Semar. Soale aku nek mabuk iki ngawur. Nek monggo aku waras. Tenan aku iki nek muni nganggur. Ambal do mlayu miturut playune ora pangling kan. Neng negara Ngamarta sisan gawe pokoke nek urung nganti ana entuk keterangan sing gemandul sing gemathak ada burung kendho nggonku bakal ngerti karo kahanan pisan menane. Sampeyan iki dadak mlayu ki piye to, Pak? Bagong mripate wis sabang. Nadyan gunemane rada semu gojek. Aku apal karo Bagong nek mripate wis kaya ngono kae iki ora iso dindakake. Lah terus piye? Mlayu ning Ngamarta Petro.
palugon laguning lekas kita linuting kidung Koko Prabu Ndarawati sawetawis rawuh katuran Karaharjan tedhak paduka inggih Yai tansah pinanganing ngawidadan niring sambikala Kresna kaganggu aku ngaturake basa aku katura Dimas Werkudara kadangipun Kakang ndak tampa ora lat pangestunipun Kakang Tampanana Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Yaya Arjuna ndak tampa Yai kula wonten timbalaning adhawuh semu kagyat araos sing manah dene sawaninipun Ngraka Ndarawati wonten negari Ngamarta benten kelawan saban-saban liripun kados pundi wiwit ing Ngraka Prateng ampal wantes negari Ngamarta nadyan nembe ngawontenaken pasewakan newadene sarating negari katon surem tejanipun boten wonten menika menapa ingkang kapenggalih saha menapa ingkang njalari kawontenanipun kados mekaten Yai Samyaji Koko Prabu ngemuti dhateng lampan ingkang sampun kelampah mboten kanthi kanyono-nyono bilih ingkang rayi wekdal ingkang sampun kepengker nyumpena wonten ing ngababar kawursita madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyono-nyono negari Ngamarta keblabaking banjir ageng satemah mlebet wonten ing Datulaya poyang payingan sangya para abdi dalem ing Ngamarta miwah kagyat raos sing manahipun ingkang rayi dupi ngawuninganing agenging toya ingkang nedheng bena
tumuli ingkang rayi medal alun-alun pepengkeran pados margining kawilujengan Koko Prabu lampaning kados mekaten menika werdinipun menapa mugi kepareng hamba barana dhateng ingkang rayi ngamarta jagat wisaning Bathara Wayaptara jagat Yayi impen menika piranganipun wonten 3 Titiyani Gandayani lan Puspa Tajem inggih mekaten mongko impen ingkang ambabar dados kasunyatan menika wancinipun Gagat Arahina tegesipun menika manjing wonten ing Puspa Tajem utawi Kadara Dasih inggih mekaten Koko Prabu lajeng wancinipun nalika ingkang rayi guragapan saking Nindra wancinipun sampun gagat bangun rahina Sang Hyang Surya sampun tunggang gunung ing Brangwetan Koko Prabu menapa impen menika badhe ambabar dados kasunyatan niat langening kalanggiwan agar andan moncar tinon ler kekonang surem sorot edan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga dereng ngantos paripurna katrenjo rawuh Iwang Pikulun manik wah Iwang Pikulun Narada akarya kaget sangya para Pandhawa Kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkanikara saketer kene donganing kong lir wuwu sing pini panca ngati pukulen damel kaget rawuh paduka nyang Madyapada iya punta ulun payah ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ulun tamah karya bombong tias ulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna ulun tampa nurut guru hageku aku ngaturake sembah iya Werkudara ulun tampa Iwang Pikulun Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya pun tadi ulun tampa Pukulun Narada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna ulun tampa Narada hageku ya Werkudara Pukulun Iwang Jagat Nata Iwang Pikulun Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Janaka ulun tampa Janaka ulun tampa wonten menapa pukulun dene kesesa tindak paduka semu wonten wigatos rawuh wonten negari Ngamarta Darma Kusuma prapta lunane negara Ngamarta sayekti nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng wektu dina iki kayiwangan geger dipun sababaken menapa pukulun ora ana kejaba mung moganing panakawan kita ya kuwi Bagong ing nalika semana mungganing kayiwangan ngupaya kelawan Sudarmane monggo ulun wis paring keterangan ingkang gumathok kelawan Bagong munggo asal mula bukaning si Bagong ewadene ora narimakake wekasan ngamuk ana ing kayiwangan ya mung gumun penggalih ulun teka Bagong duweni kedigdayan ingkang linuwih ketitik ulun tamani guntur geni guntur angin Mboyatumama ulun tamani Cisdar Trisula uga Mboyatumama malah ulun keplayu saka kayiwangan Puntadewa Werkudara Kresna Padangna Suralaya
elingna emurna si Bagong aja nganti hambrung ing datan pepitung. Arjuna lunten paring adhawuh. Panakawanmu ki piye? Sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira Kakang Semar. Kula. Lah kok dadi kowe ora elek-elek karo anakmu? Pokal gawene Bagong mengkono mau sayekti ora bakal gawe wiranging Panakawan dhewe nanging uga nyempyuk marang asmaning para punden Pandhawa. Para Pandhawa ngono kok dadi bendaraning para Punakawan. Lah kok dadi kowe ora ngelingake marang si Bagong ingkang nganti wani kumolancang. Kakang Semar. Destun temen ing atase Kyai Semar kuwi tinuwakake ana negara Ngamarta. Nanging sabab apa dene ora elek-elek karo si Bagong. Ya bener Bagong kuwi wong kang wis tuwa, nanging Kakang Semar minangka dadi wong tuane. Nganti Bagong wani gawe wiranging para Pandhawa, Iwang Pikulun Jagatmata lan Iwang Pikulun Narada rawuh ana ing negara Ngamarta. Ngendikake yen Bagong gawe geger kayiwangan apa wis memper ing atase titah swantah wani gawe rame ana ing kayiwangan. Mangke riyen ampun dukani kula sik. Kula tak omong, kula tak matur. Kula niki mlayu-mlayu nganti kringete kaya ngeten iki ya merga saka pokal gawene anak kula. Mboten melu kewajiban minangka dadi abdi nglakoni tetembangan suka-suka parisuka. Lah kok dadi malah Bagong niku tekan Karang Kadempel. Ngunek-unekke kura, ngunek-unekke kakang-kakangne. Takon karo wong tuane mongko pun kula glentrehke ya mesa ora percaya. Malah kula mangsa Barandarane ajeng midana dhateng Bagong pun nek mboten di ngotenke bocah niku mboten kapok. Laruta saking Gudha Sang Kurakula yen namutusa Sang Sri Bagong. Nggih. Tak takoni, kowe bloko karo Janaka. Mesthi kemawon kula mboten tau matur Dara kali Ndara Janaka. Kowe mentas saka ngendi? Kayangan. Bloko kowe. Nggih. Iwang Pikulun Bathara Guru Keplayu saka Kayiwangan. Iwang Pikulun Rada nderekake tindak Iwang Pikulun Bathara Guru. Kayangan ana apa? Enten pengamuking Raja Ditya. Raja Ditya Ratu Buta. Saking negari Parangkusuma. Jejuluke sapa? Prabu Bagong Yaksa. Ora cengengesan. Aku bendaramu. Lah kok dadi kowe tak takoni cengengesan. Apa rumangsamu aku ngejak gojek karo dapurmu? Bagong, non. Tingkah polamu sing kaya ngono mau mirang-mirangke Janaka, mirang-mirangke Koko Prabu Darmakusuma, gawe wirang Kakang Mas Werkudara. Kowe kena delekke apa ora? Kula pulun mendha nek pun wonten sing paring keterangan bab napa sing kula goleki.
Kula kepengin weruh Sudarma kula, bapak kula. Iwang Pikulun Bathara Guru wis paring keterangan. Teko kowe isih ngeyel. Banjur karepmu apa? Kula mboten gadahi karep napa-napa. Kula mung kepengin weruh wong tuwa kula. Bago, Nun, yen kepengin weruh wong tuamu, takon Janaka. sampean prisa? Wong tuamu wis seneng epek-epeki Janaka mung kari nonton. Wah, mbok mau rasa dadak tekan kayangan. Kula tak nyuwun prisa men lega ati kula nggih, Den. Iya, nyoh tampanono. Raja Dedya iso penak. Kowe Janaka arep lelanging jagat lancuring bawana cokot kowe. Ben pokoke aku nek ora ngene iki ora kelakon-lakon penjang aku. Wah cokot mbuh tatu mbuh ora sing penting tak geget. Aku pokoke niate anggere geget aku niat. Mbuh tatu mbuh ora. Nek urung jerit urung arep tak sulke. Ayo, amuk legane ati iki. Bago, Nun, kowe dadi abdi seprono sprene demenake ora kaya sak gedhagan iki. Lah kok dadi wangkal kowe. perkara wangkal ning mergo kula duwe gegayuhan, Gus. Nek kula ora duwe gegayuhan ora bakal kula wangkal. Bathara Guru kan maring keterangan kali kula. Ora menehi keterangan sing gumathok. Tekan lak-lakaning naga. Kendhita Ayat Mimang kadang dewa. Kula mboten ajeng mundur. Wah, Wangkal wae. edan. Koko Rabu piye? Mboten mokal. Iwang Pikulun Bathara Guru paring dawuh mekaten. Lah sebabe Bagong kula tibani. Tangan kula mboten dipun raosaken, tak dupak ora apa-apa. Lho lah kok elok temen. Lah kok dadi ditamani Janaka didupak Werkudara ora apa-apa. Bagong kok ampuh men. Nggih, nyatanipun mekaten. Wis kono do mundur. Tak sawange kaya ngapa wujude Bagong. Lah kok ngedapi-dapi temen kaya ora sebaine. Lho kok sik. Durung perang kok wis getak. Saking glelengku. Aha. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Oh, sapa iki? Lho dadak takon wong Kresna ngono. Oh iya, Ning. Ana napa, Den? Aku mung butuh ngendhake kamurkanmu. Kula mboten ajeng pripun-pripun nek pun wonten sing paring keterangan dhateng kula. Kula nek mboten ngenten niki mboten kelakon penjangka kula. Gong. Eling to, Le. Iki nang negara Ngamarta kok gawe geger negara Ngamarta karepmu piye to? Truk, rene Gejlek cengelmu. Mundur, kere. kere ya kere kok. Ha iya. Ayo. Gayane koyo ngunekke wong sak penake dhewe ora. Mangsane ajen apa sampean? Wola dalah. Wola.
iki ngopo melu guyu? Ya men gayeng. Ora ana sing guyu kok ya sepi. Mati dening aku kowe. Kowe ya heeh. Lho, ngopo? Kowe ya mati dening aku. Wani ora ngono to, Sing tak wedeni apamu? Kelakon penjangkaku, aku wis weruh sapa sejatine kowe. Terus arep ngopo kowe? Oh, ditenono, entenono kene. Laruta saking godha sang kura-kura yen namutosa sang Sri Koko Prabu kula kadhawuhan menapa dene paduka Koko Prabu lenggah wonten ing ngandhap kula ugi dipun lenggahaken wonten ing ngandhap Yayi sampun nganti ngginakaken peningal lair nanging peningal batos menika Bagong blegeripun pancen Bagong namung monggo to kula aturi mas paosaken ing lenggah wonten ing singasana pelengganipun Bagong menika sinten aduh pukulun sang asih prana mboten nama mokal menawi Bagong kados mekaten kawontenanipun jebul paduka ingkang ngembani dhateng Bagong sembah bekti kula kunjuk pukulun sang Hyang Wenang Sapa cah cilik ngenyak-nyak sirah iki? Ha ngandel ora. Mulane kok ampuh Petruk nggih ayo. Sapa Petruk iki? Kuwi sang Hyang Wenang. Nganggo jarik kothak-kothak. Nah iya ben. Kudune rak iki nganggo seragam SD ya. Wong edan karo sapa-sapa kok dijak sembrono. Pukulun bekti kula kunju. Iya. Darma Kusuma Ulun Tampa. Pukulun bekti kula kunju. Iya. Kresna Ulun Tampa. Lajeng lelaman menika kados pundi Pukulun? Bagong. Nun. Ulun ingkang bakal sak jarwa kelawan jeneng kita. Nggih, kula mung butuh ngertos mawon kok Pukulun. Nalika Siyesmaya tinanting dening Sang Hyang Tunggal apa kepengin urip ing kayiwangan lan apa kepengin mapan ana ing jagat Siyesmaya kepengin netepi minangka darmaning pamong kanthi wujud Semar Badranaya nggih jaman semono pancen durung ana titah ingkang mapan ana ing jagat mula Semar banjur diudhunake ana ing donya isih jamaning para jim. Oh, terus Semar mangsa ki jenan ora duwe kanca, ora duwe ruang, tumuli munggah ning kayiwangan nembung kelawan Manikmaya. Manikmaya Mahasingasamun ngrawuhake kelawan panjenengan ulun. Tumuli ulun ingkang nyipta, tumuli ulun ingkang paring dawuh. Semar, kita aja kuwatir sabab ing sakungkur kita wis ana kanca ruang kita. Saka ayang-ayanganing Semar mandi cipta ulun wenteh wujuding Bagong. oh padha karo Bathara Guru mau. Ha iya, ning apa arep bubar jam 10? Ha iya ya, Gong. Kuwi mungguh kang dadi sejarah kita, dadi antaraning Nala Gareng Petruk Bagong kuwi temene ingkang luwih tuwa Bagong. Dek. Dek Truk. Gleleng kae bareng. Nek nyileh ditene, Wah, ora tenan to. bareng menang tua terus jaluk apalane. Terus mengutang ora. Dek Gareng nanti arep tak ketraki. Aja Gong ora ngono Bagong mungguh asal mula bukanira.
Dadi kita kuwi mboyapi nutrakake dening sapa-sapa nanging sarana cipta. Kita besok bakal manunggal sajuga maneh kelawan Semar ya Sangismaya apa kawan Bagong. Kita wis ngerti lan wis trima. Sampun Pukulun matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih Pukulun. Ulun kundur makayangan. Aku wis ora gleleng wani ngetrak. Cedhis kowe ya. Curut. Dewa-dewa nganti mudhun ning jagat merga pokal gawene Bagong. Wah, trondol. Monggo Di. Bagong kepiye? Nggih Pukulun jumbuh kalian pengendika panjenengan. Kita mbuya percaya karo panjenengan ulun. Mboten perkawis mboten pitados Pukulun ning mung kepengin ngerti sak nyatane kalih piyayi sing pancen tenan-tenan nalika semanten meruhi kalih napa dumadosipun Bagong. Ulun ya prisa. Nanging panjenengan Pukulun ning mboten nyipta, sing nyipta Sang Hyang Werna. Ya, Bagong. Kayangan bubrah. Mboten bubrah Pukulun sampun kula kirim rawan supados ngatasi kerusakan kayangan. Iya. Tukang 3 laden tukang 4. Niku mengke pun beresi Pukulun. Sing bayar sapa? Mengke dilebokke teng tagihan kula. Kula gadah rekening. Mengke tukangnya dibayar nganggo BPJS. Aku iki nggo wong lara kok nggo bayar tukang. Nek tekor ora. Sembah kula nyuwun pangapunten nggih Pukulun, sepisan malih nyuwun pangapunten iki kahanan lakon kaya niki mung nuruti Pak Ganevo Pukulun. Iya. Bagong ora dadi ngapa ulun kundur makayangan. Nggih, sembah kula Pukulun. Dupak tangi. Lah rak mau to Werkudara. Kae mau merga kelenggan iwang iki kulon padha wenang. Lah saiki Bagong ya wis ming Bagong lumrah. Duh. Nanti cak. Tulung terus. Wah. Aku wis ra gleleng terus. Tulung tangeke terus. Wah, ayo cemplung keceren ra iso tangi. Niki wau le ampun kenggonan Bathara Wenang. Wah, ora ngerti. Ora ngerti karo nyengenges ya terus. Bathara Werkudara duwe nyengenges ora. Lara matuk ngono. Yer. Petro edan, Petro iki irunge nyangkleng. Wae copot mekutaku. Wani bales mani nek karo kowe. Piye wis paham? Wis, Pak. Weroku karaku ki ternyata kembar, Pak. Wih. Oh iya, cangkeme jembar. Dapurmu. Ngopo ning kene iki? Ajeng kaya Ndara Janaka. Janaka ya Janaka Semar. Syukur Bagong nek kowe wis padha ngerti lan wis padha insap. Nggih, Pak. Kowe anake sapa? Mboten pinutrake kula kedadesake ayang-ayange Bapak Semar. Syukur. Teges kowe kuwi sesuk sing bakale tansah nyawiji karo Semar. Nggih, mengkaten, Pak. Ya cinta pancen kaya ngono Bagong, kabeh wis kababar lan kabeh wis paripurna. Mugi-mugi muga-muga tansah
ndayanana katentreman lan karukunan mring sagung kang padha lenggah ning jagat iki. Nggih, mugi-mugi Ndara